Ambil satu. Salwa mang yo bernomong. Apa? Omong apa ya? Lu ngomong ah. Kenyataannya orang. Tak ada CCTV di beda pe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel YouTube Pawarepa Salwa. Oke guys, jadi sore hari ini kita mau ngegame bareng Sriwi Ketil. Apa ini? Kan yang ngomong kok kecantilan banget gitu loh, kayak gimana gitu. Sriwi Ketil. Nah, aslinya ini kan aku makan Rene telepon apa, Dek ayo ge konten game ngono terus mari ngono. Aku ngomong iya mbak, aku lono terus mari ngono aku mang Rene guys mulai ke jam berapa? Ya, Telu. jam Loro luweh ya. Loro luweh sampai saiki jam berapa? 5. Jam 5. Terus mari ngono tandani lah Mbak Jessica, Mbak Palpi gawe masakan dan lain-lain. Terus mari ngono beda ngomong ngene. Wes unone ning gone channel Repai. Ya aku ngomong loh, kok gak ning channel main Mbak, gak apa-apa, aku yang ngomong ngono. Aku gampang. Wes toh. Ya wis lah. Akhirnya ya sudah kita menerima dikasih konten games Uno. Tapi BTW perlu kalian tahu, aku Wow, BTW banget. aku tuh nggak bisa Uno. Iya. Syukurin. Apa-apa bau. Iya, bermain sambil bermani, Pak. Kayak kurang. Mbak, santai. Iki cek pembukaan. Bau langsung ngeluh. Lagi pokok wes langsung mabot ora tak tambani. Makanya cerita kan itu kan aku nggak geblak itu siapa? Nek memang gue tambah mau geblak. Aku tuh Nggak mau. Nggak mau. aku pengen lagi. Boleh anjir. Bah. Guys, kita masih menunggu Mbak Sriwi. Apa? Ketil. Untuk apa jenenge selesai masang ikan. Jadi iki engko enek aku tak Salwa. Terus mari ngono Sukma, Bapak Lupai, ambek Mbak Jessica. Ambek Kinoy. Kinoy mau unonan enggak Kinoy? Come here Kinoy. Pesa apa karena? Pesa apa? Uno. Turna. Ya kita undurkan ya pemirsa semuanya ya. Wanyar le gris kuwi loro, isine loro. Lebokna sing siji, kene nganggo siji apa loro? Loro guys. Ya wes. Lagi warnanya yang 4 warna. Oh iya. Ini dua warna. Oh ngono. Kok kene gak ero gak usah tahu. Oh ngono, sing gedhi kuwi. Oh 7 plus le. Belakang ae. Ya wes. Membuka tegel. Ini harus saya buka. Dibawa cowok Mbak Jess. Wis dibawa? Oh, sing dibuka wis dibawa. Engko dijelasno sik. Ojo sup. Aku gak iso sup. Wis ta, sing kuwi sing apik. Wis ta sup. Sudah warna, Mbak. Iya itu warna. Aku Ini gak- dua warna, ini dua warna. aku sangat-sangat tidak mudeng sekali nyentuh Uno. Belas. Enggak hukumannya apa? Kemarin dodok. Dodok. Wih, kartu anune juga. Kayaknya penggawaannya nih main game apapun dodok sih. Supaya bisa. Dadak karo gini ya. Iya. Gila ya. Ya. Oke. Sekarang aja. Janggelan. Iya, ganjelan Pop. Kayak sing rada cilik marah yo. Kan mereka rokok, Mbak. Lagi Budi, Mbak. Wow, terlalu tebal, guys. Iki wis carane. Enggak. Sumpah gak ra. Sumpah. Enggak ada. Ya, enggak jelas no. Amene. Wis gak apa-apa jelas no. Iya kok. Kan anek kartu iki, kartu iki, kartu iki, kartu Tapi nek iki, Unoi, kartu iki. beda orang beda. Beda cara kan, beda aturan. Nah iki Nek sak pengertianku gak enek
gede-gedenan. Kene. Ya Allah, kartune Eneke tanda panas. Soalnya dia ini ngomong mana gede-gedenan. ora. Oke. Ini lho maksudku sik to. Penting Ora sesuai warna. ora gede-gedenan ngene lho, Mbak. Sik to. Sing maksudku kuwi angkane sama, nek gak ngono warnane sama. Soalnya dia ini ngomong Jadi- gede-gedenan ngono. Oh ya salah nek aku ngomong sepurane. Soalnya aku maksudku ki ngene lho, angkane padha, terus Kuwi warnane isi. padha. Jadi seumpama ki angkane beda, tapi warnane padha. Gak apa-apa. Iki ngene lho. Hmm. Iki kakaknya berarti pira-pira pitu-pitu kan? Itu. Pitu-pitu. Misalnya kowe kan dikek kartu pitu, kowe kan pitu ta? Kowe kan dibuka siji ya. Hmm. Dadi kowe kan giliran kan mutere. Lah, kuwi kok misale metune nol kuning ya. Misale kowe duwe sama kuning, kuwi oleh mbok gua. Sama kuning ini oleh. Terus Duwe 6 Terus iki oleh 6 kuning ini ya. Nah. Lah, terus 6 lagi angkane padha 6 tapi duwe 6 ijo. Gak apa-apa Oleh. Ngono. Iki apa Terus. Nah, nek iki sesuai warna. Sesuai warna tok. Iya. Karo yo puter balik ngene yo iso warna beda. Lah iki kok iki kan balik, maune mutere kok kene rene. Ya. Nah, kowe mbok iki berarti balik rono. Jadi keempat Balik putaran ae. keempat warna warnanya kan ada biru, kuning, abang, hijau toh. Kabeh ki enek aneh. Aneh. Iki mah apa Iki lho ana stop. Iki apa iki iki? Nah, kose ngene. Iki sik tekan iki, nah enek iki. Iki mbok bal mbok stop berarti sing iki sukma di stop, Di aku sing skip, lanjut. di skip, Oh, di Sing selanjutnya mbuake warna apa skip yo gak apa-apa. Ya, oke. Nah, ini bahannya warna apa skip ngene gak apa-apa Ya, ya. oke. Terus lanjut plus 2. Iya. Nah, iki Misalnya aku bareng Bu Abang, aku dia plus 2 abang. Iki Iya. tak tokno oleh. Lah sak bare aku, iki kok kudu mek kartu loro. nek gak duwe plus 2 abang, tapi nek duwe plus 2 abang, Ditokno. warna apa ya ditokno gak apa-apa. Oke. Lah Terus setelahnya itu papat. papat. Dadi double mana ngene? Oh, iya Plus iya dua. iya, bedang. Mbak iki oleh anu ora biasanya nek sing oleh kok plus 2 dibuat plus 4. Iso. Oleh. Boleh. Ini, mana plus 2, duwe pas iki gua ae lah sing selanjutnya. Setelah itu 6 kartu. Di kok Bagi kok 6 Iya, kartu. iya. Seru kok iki. Iya. Iki ganti warna kowe misale ngene terus ngene kuwi dadi Nah ya, ngene. makanya ngene. Kan gue, lah aku tak gak Aku warna. duwe tapi gue iki. Nah, Bread oleh. Lah terus engko sing selanjutnya kowe nentukno warna sing mbok. Jadi kowe iso Kira-kira koncone iki gak duwe warna apa ya? Ya kowe nebak no iki nek narasi dulu. Kamu lihat apa? Lihat burung. Iya. ono. Iya iya paham. Kok karo aku karo dijelasno nek. Kok nek gak paham, kok nek nang omah download Uno, ora roh. Jadi apik banget yo kartune. Gak koyo Remi. Tapi ki gak barbar dan gak iso ditebak karo Remi. Nek Remi kan oh iki wis metu sing Iya. Nek iki gak bisa. Makanya gue gambar Remi kan, tapi nek sing ngomong gampang Uno. Makane gak kan barbar. ning omah download Uno ben iso main nih. Soalnya ning kono permainannya banyak kok. Enggak cuma iso satu toh. Dan iki bisa tak? Ya carane ngono tok. Iya. Ah, Iki cara gak iki barbar. Heeh. Nek iso sampai Terus nek So, main si cara mainnya ya wis tetep nek biasane ngono kuwi ketebak. apa? Aku nek ya wis bosen kuwi apa? Bagi kartune mok loro. bendang bar. Ya pengen. Soalnya gak barbar. lah piye 55 apa? Tirap itu po 5. 55 apa? 5 ya. Masih soalnya jajan sik. Maaf. Iku iso sampai isak. Main iki gak kroso sumpah nek pas ngopi apa kok malah penak. Iki muternya piye? Muternya piye? Sik apa? Belum sih ora apa-apa. Takut banget, takut kenapa lo? Mas dah Mas muda, sama. Asma enggak kelihatan baca sampai agak ke belakang nanti ya. Rada Mbak. Aku soalnya nangkep ning kok. Ya wis. Iki pira sok? Kurang 1. 3, 4. Wow, aku rong. 2 ya, si loro 3. Dek, ubi pa urute kok ndi? Hobi palayu gambreng. Tut. Apa tuh nekat, Mbak? Kenapa sapa? Aku Mbak Pak siji loro. Mumpung ae. Oh, pengen. Berarti kok aku Rene ngana. Wes. Wes dah. iki piye? Sik. Lah iki kan merah ya. Ya. Misale iki kan aku gak duwe. Ya. Aku njupuk. Misalnya aku kan njupuk ya. Iki kan warnanya merah.
Iki kan aku tak biru 0. Dadi iki iso. Bisa nimbang. Nek oga jikono iku. Nek ana biru nek ke angka 0 warna lainnya. Nek oga angka warna wis kuwi. Nek angka padha. Warnane Ya. padha. Aja nyebutane Jiko. Lah warnane warna mok loro tok iki. Cupo. Yo cupo. Nek kedua ya wis meneng. Nek kedua kosong warna. Ora gak. Gak nek wis kedua ya wis lanjutin. Ora. Oleh ngono. Oleh dadi siji tok, heeh. Ora berban yo nan. Ora entuk. Ya wis dah. Ora itu. Nanti. Bo. Walah iki. Kartune kudune kudu dibelah. Oleh. Iki cek ngemplok kuwi, kartune kudu dibelah siji. Iya, Mbak. Tenan, aku emang turu warna ta. Oh iya. Padha. Sama warna. Mesti ijo. Makanya cek isor dhuwur tapi ya tetep ae. Dan Pak, kue. Duh, Bapak lu pi. Wes. Wes aku juga. Nang. Gue ora kae. Iki ngene iki oleh. Buah, iya buah. Ini tak kae. Wes. Apa? Warna apa? Sing kowe duwe. Sekiranya sing iki gak duwe. Benine jupuk. Biru. Biru aja. Iya. Aku duwe biru. Iki pemain-pemain handal. Oleh. Udah, Mbak. Siapa Suwi kali deh. bisa memainkan kartu? Jo. Oh, iki duwe iki ora plus papat ki ora? Gak duwe. Ini papat ta? Ya ora oleh. Jiko papat. Ijo plus loro kok oleh. Kalah. Oleh. Kalah. Kenapa? Soalnya warnanya Maksimal 4. loro. Lalu Papat. papat. Nah, Wes. kamu warna ijo ngono. Aku kan hijau. Kan aku celok ijo ta. Kowe sing ketakno warna ijo. Ya aku Mbak. Iki dadi tatakan kartu. Iba ya kayak Neng. Balik nah. Ya. Besok Aku deh. kuning nah. Besok nah. Lah ya aku deh. Kuning so. wah aku perlu. Ulo, jiko. Dadi nek kare siji yo apa kuno. Nek gak ngono nek diuno kacane dhek jiko siji. Kali aku. Skip aku ya berarti. Kenapa itu ada aku ah? Cetem nyetot. Kuning nek gak ngono skip duwe gak. Uno. Ulo Ayo. warna hijau jiko walu waduh gak ngusah empat gak berarti kok jiko walu Moga-moga diombe mawon unjukane. papa jalan warna apa? kartu di Hijau. oke hijau Kartu ini erong sano meneh papa ijo. Ijo. Oh, ganti bareng. Oh, yuk, senok pas. Jona. hijau pang Kakek kartu. Pang nek podo-podo plus lorone nek pira? Ngene, mamane nek plus lorone tokno kabeh gak apa? Paham maksudku? Mamane podo-podo plus loro ngono, langsung tokno gereja-gereja. Nah, Ya Allah. terus ya loro. Nah, wes wes, bapak duwe. Bapak juga papat ngono kok. mana nih Ijo ya iki terakhir. Ijo masuk. Jo nomor 8. Uno. Kok nek entek aja lali uno game. Aku ngene oleh. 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 Step. Piro? hijau Ijo tok, ambil stop. Dah. kurang jupuk kok Padha wae lah. Ya. Pokoknya ngantek sih. Bapak. Nah, mama niki nek warna-warna liyane sampai papat gak apa-apa, gambar mbok tokno kabeh.
Nah, ngene, ngene. Kowe nang. Uno. Ciko. Apa ngomongin, Mbak? Uno. Wis tau mbok. Uno. Skip apa? Skip lagi aja. Uno game. Aku ngono akeh meneh wae. Aku jaluk warna. Aduh. Abangnya ya, Bang. Merah aja biar merah. Udah selesai. Uno game. Aku udah Uno. Kuwi 6 dah. Biru. Oke, aduh ya. Kenapa ya? Anjay pendek. Motor mak. Aku kan diwali kurang mau ke ya. Kayaknya mana. Wis kita. Napa ganti makane? Wis. Bapak. Kita melihat saja ya. Menanti siapa yang akan dodok. Uno. Abang. Gue ini mah. Aduh. Oke, mantap. Kata ada apa? Siapa Wes. Kowe ya? Aku. Wes. Pinter. Oh, ngono oleh. Ya oleh aku wis ngomong. Aku ne padha gue kabeh. Ini piro? 6. Win 6. Iya, Nanda. Wes. Dan. Apa warnanya? Mbok ajari aja diajari. Cepet. Iya. Nek apa adem. Kok malah mbok ajari. Yo. Nah, Mbak. Oh. Sorry guys, aku kan Nek kembar-kembar gak apa-apa tok napa aku kan wangi ketemu sing kembar gak apa-apa. Aku enggak tahu. Iki oleh kok. Wes. Wes. Uno. Abang. Abang. Apa, Mbak? Bisa, Mbak. Balik, Mbak. Aku dulu. Aku dulu kan ya. Gue sekali. Aku aku. Aja diajari wawa. Ora, wes Gak iso. Apa ya iki? Ora duwe. Ora duwe. Aku. Ya. Aku ya. Kenapa kok bisa kalah? Mudah dijarin dalam pikiranku kok mudah. Pokoknya ngene ya, nek kembar mamane iki warnane beda ngene iki ya. Iki. Gak apa-apa iki kelompokno lah kok ngene iki padha lah iki tokno bareng langsung bredeg-bredeg. Nah, carane sing dhuwur dhewe ku warna sing lawanan gak duwe. Akale ngono, paman kowe tok iki ketoke ndek warna kuwi ya kek dhuwur kuwi warna kuwi. Ngono. Yo. Diacak sik wae. Nek banget nek Perlu banget kita download aplikasi. nek Uno iki koyo Tapi yo. tapi nek aplikasi biasanya aturannya gak koyo nek biasa Iya. kok. Nek biasa kan bisa tau ngetokno satu warna padha. Misale 15. Satu permainan lagi lah. Loro-loro Misale ya. angkane padha Loro-loro. kan iso ditokno. Loro-loro kok enak bae. Misale telu kan penak yo. Kan iso. Nek telu kan iso ditokno. Tiga kartu kan iso ditokno nek nang permainan Uno gak iso. Nek nang game Uno. Nek nang live iso. Iki koyo iki kartune kembar iki Terus ya. juga buat takno loro oleh. Oleh. Nek aplikasi gak ono. Aku ning aplikasi malah mumet juga. Aku ning aplikasi aku langsung dok. Soalnya nek aplikasi kan kue langsung entuk pilihan. Loro aja. Ya. Jika Dadak sik. Dadah. Bentuk piye? Gak apa-apa. lah kue ora dadak kepencet bangno kok. Kok. Yo. Loro, guys. Oke. Sana.
Uno. Ya Allah. Bosok ngene kucukan. Iya yo. Ya Bang. Bang. Lagi urung iki. Sabar kok kowe. Ya wes. No, kayak Nah, Jiko. Ayo Jiko. Salah tebak Jiko. Ayo. Salah tebak juga ya. Iya. ning riwet ngono. Ageran ngene, tadi ditilik nang ngene ben ketok kaya sih. Aku ini juga. Ya, dia 2 pura plus 2. Kok dua? Jiko loro. Abang. Wah. Angka terakhirnya 5. Yo rek. Iki lah, Bang. Iki ya, Mbak, 5 iki ya. Ya ora, berarti kan iki sing dibuang. Abang gak duwe abang berarti cukup. Heeh. Aku nek ning anu ngono ki angka terakhir jadi nek njupuk misalnya ya untuk ngene Ya yo. enggak lah. Mau kan terakhirnya iki. Terakhir kan iki wae. Dibuat iki Mbak Repanji kok loro Ini warnanya terakhir merah. Wes, Ya aku, Uno. No. Udah. Oke. Sakit. Skip. Ono. Urung. Ono. Ayo. Hah? Ono gini. Cepet men lah. Wow. Beruntung sekali ngene iki. Ada lagi iso enggak? Coba. Bejo-bejo ini. Karo juga trik. Buntut. Sudah, Oke, Mbak. Jessica. Aku pet iki. Ya, aku cuma apa lah. Kuning ya? Iya. Wes. Wes, pedang. No. Ganti warna kok. Ganti warna nih. Wah. Bosok ngene satu. Terakhir pira wi? Iki ya. Satu ya. Skip aku. Kok. Ayo. Bener, Mbak. Pong. Iya, Mbak. Dua ora. Tak skip. Oh, Ya, iya. aku harus tak skip. Iki ngene iso gak sih, Mbak? Iso. Ayo, Eh, coba. ya, nya. Kok ijo metu ketok. Uno. Ganti Pong. Ayo, Pak. Uno. Ayo. Coba. Pitu ijo ya? Heeh. Ayo, Pong. Nek gak pitu ijo. Ndang tokno, kowe mosok gak duwe. Ono wah. Kok ngeyel to kowe? Uno. Uno. Joko. Wes. Aku puntut. Siji ijo ya? Ya, bagus sih, Mbak. Malu. Oke, plus 4.000. Lambu kalau pitu ijo. Ya Allah Gusti Mbak. Wes, Wawa. biru. Uno. Coba piro? Uno. Aku cek selamat 9 biru. Alah kamu uno ces. Iya. Aku wis fokus iki sik lho. Salah iki aku. Kadene loro-loro yo ngene maine keber. Uno Iya, iki. cepet terus. Soalnya pecah-pecah tenan. Karek siji lho tentu menang. 6 ya wi? Ya. Pang biru. Nek gak 6. Ini langsung loro. Oh iya nek loro. Nah, ngono lho, Pang. Nah, ngono lho, Pang. Uno. Ayo, cepet. Abang. Iya, walu Abang. Nah, balik. Uno. Ya Allah. Kuning, walu kuning. Dene depan skip. Balik. Iki lho puter balik sampean. Aku ya, tak skip wah. Ya wes. Papang, kuning, gak skip. Se. Aku kok inget tak kayak Oh, woi iya masak. Oh, empok. 4 ijo bang. Uno. Duwe di skip. kayak ada sesuatu. Dan. Gimana Kak Ijo? Pakai kira. Uno. Ulo game. Apa sih?
Oleh. Orang lali kompas. Warna apa? Warna sakar pempang tak duwe. Biru. Oh, wis No. Eh? Ganti warna. Ambil 2. Ambil 2. Ayo, kalahkan. Wes. Kuning ya berarti. Kuning yo. Kuning. Berarti iki kuning. Siji tok, yuk. Ngantek maghrib. Gak iso wae kowe ya. Aku iso kuning. Balik kuning nah. Kuning aku. Kayak dari main udah suruh gitu nah. Asen, Mbak. Oke. Ini Hah? asen ada nih. Sedang main karo menang. Cepetan, cepetan. Coba iki. Aku ah. Udah lah. Ambil 1. Ambil 1. Ambil 1. Ambil 1 udah dulu ya, guys. Coba. Aku. Apa mesti ngetokno? Iki 2 ya. Iya, apa mesti ngetokno? Yes. Uno. Loro. Oh, iki duwe. Lah, Uno. wes. Saya kowe diskip, kowe diskip, kowe diskip. Kowe diskip. Saking kowe. Dor. Uno. Ora iso. Ora sadar. Nyah, coba. Ya Allah, kenapa sih permainannya yang menang? Bang. Uno. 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 Uro iki sama. Wes, dar. Wes udah buat tuh udah ke. Ayo, Mbak. Perdebatan sunyi. Tolong. Ya udah. Game. Wis guys, sekian dulu, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seru